Watuke sampun dangu. Kalih mingguan iki. Kalih mingguan. Nggih. Batuk kering. Nggih. Tambene sirup kon izin kok macet. Panggah mawon. Ngekel nggih. Nek boyoke niki. Boyoke niki lek panas ngoten kadung panas ngoten nggih rada lumayan. Kadang-kadang mboten. Kadang-kadang panas ngoten. Sopi saniki damel mlampah. Sing kakike wau sakit, sing abot. Alhamdulillah. Pripun? Nggih. Enteng to? Enteng. Alhamdulillah. Sopi damel ndodok. Lek ngadeg ndodoke mboten napa-napa. Oh. Asmane sinten? Kotimah. Khotimah. Nggih. Bapak jenengan? Pak Alim. Watuke sampun dangu. Kalih mingguan iki. Kalih mingguan. Nggih. Batuk kering. Nggih. Tambene sirup kon izin kok macet. Panggah mawon. Ngekel nggih. Ten dokter mboten? Mboten wonten. Cuma obat mawon. Nggih. Dokter wedine swab-swab ngoten to. Nggih. Nek boyoke niki. Boyoke niki lek panas ngoten kadung panas ngoten nggih rada lumayan. Kadang-kadang mboten. Kadang-kadang panas ngoten. Mugi-mugi mangke mantun dipijeti kalih Gusti Allah diparingi Amin. saras. Daleme pundi? Mriki nyugane sing wau. Oh, ngoten. Nggih. Putune mboke sing biasa ampun ping kalih niku Nggih, nggih. nggih. Nek mboke pun penak nggih. Nggih. Alhamdulillah. Damel ngeten-ngeten kan maune kan damel ngeten kan sakit. Nggih. Ngoten kan di ngeten-ngetene lho. Terus jongkok ngadeg ngoten. Lah mijet namung dilut. Nggih. Ayo endek kerjaan tetap enak. Dados kula sakniki lek enjing malah ra sandalan mlaku-mlaku. Nggih. Lah kok apa anggar bengi panas delamaan anggar bengi panas. Niki ngurangi anu nggih, minum legi nggih. Niki kadar gulane rada dhuwuren. Oh, nggih. Niki lene kurang trima ten dokter dicek niki. Oh, nggih, Nah, nggih. insyaallah niki padha. Oh, nggih. Dilek cek ten dokter nek tak mbayar. Nggih. Lah nek ten mriki kula jelasaken pindah Oh, nggih. langsung nggih. jelas. Nggih. Dokter niku omong-omongan tok mon bayar. Nggih. Pengenane enten sing momen niku jantung bocor. Oh. Sinten namanya? Nana. Nah, niku mon ya alhamdulillah buntet niku. Nah, niku nebus obat mawon sekawan atus niku terus tiap minggu niku. Seminggu sekali. Seminggu pisan nggih, Mbok nggih. Seminggu pisan niku nebus obat kawan atus. Berarti buah-buah kok pelem-pelem gadung mboten asal nggih. Asal. Nggih kadang enten sing kecut mboten asal niku napa tak lambung nggih. Ora tapi mangane yo kira-kira akeh-akeh. Legi. Niki ngurangi manis. Niki damel mlampah rada abot ya. Nggih. Ya dandel niki asam urat, kolesterol nggih wonten. Oh. Kok numpuk-numpuk ya. Ini sing abot yang sebelah kiri nih ya. Nggih. Yang kanan mboten masalah. Mboten. Nggih. Kiri. Mulai boyong ngeten iki. Insyaallah mantun dipijet niki sedayanten ingkang jenengan lohaken niku sedayanten reaksi membaik. Nggih. Ket mulai watuke, Nggih. boyoke damel mlampah sikile sing mau abot. Nggih. Insyaallah niki sakal enteng. Nggih. Kula malah apa wis tuwek iki yo, kula kan ngoten mikir. Nggih. Mboten tuwek enom mawon kathah sing stroke kok. Nggih. Kula panggih ten Gaprang, tasih umur 3 tahun, tasih bujang, stroke niku. Nggih. Tapi kula mijiti ngeten iki sediluk tapi lara. Larane bape napa? Langsung nuju ten pusat urat saraf.
Nyantai sak pikirannya ya, pikirannya nyantai slow. Jangan tarik nafas, tarik nafas, ditahan ya. Dilepas cobi jenengan rasane biasanya tinggi ngoten. Pripun sing rasane Kan dodok kaya mane kan rada sesek. nggih, saniki longgar. Nggih. Alhamdulillah. Kaya ampek. Nggih. Wingi-wingi wau-wau kan ampek. Soale niku riak niku kentel kelet ten dinding paru-paru. Jadi rasane kaya rada sesek. Nggih. Nggih. Abot-abot panas teng dodok. Nggih. Cobi saniki damel mlampah. Sing kakike wau sakit, sing abot. Alhamdulillah. Pripun? Nggih. Enteng ta? Enteng. Alhamdulillah. Cobi damel ndodok. Lek ngadeg dodoke mboten napa-napa. Oh, ngoten. Nggih, cuma lek Mlampah abot. Lampah nggih niki kali niki rasane panas lek sonten. Oh, ngoten. Nggih. Nggih dipun raosaken mangke sonten kinten-kinten Nggih, boten nggih. panas punan. Nggih. Insyaallah mugi-mugi Gusti Allah Kalih boyo ngijabahi. niki kadung panas ngendeng ngoten. Nggih. Nggih mantun insyaallah mangke mantun. Nggih.